prasetyaning ati
pedot pedot Tresno presiramu tuwa ayu ora eleng nalan wektu Diketon tak bisa hilang saya suwe saya Sri Rabu wong ayu tak ati-ati copi tersemoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu kudu gawe loro iki ra prayoga aku ora bakal mungkin aku ora bakal mayu pinterane seperti atur menika Bapak Rampak Buto, iso dipanggil kreasi metune Buto. Iya. Kono ora kabar-kabar. Karmo Tresno. Oh, ya. Karmo Tresno. Mbah Karmo. Mbah Karmo nanti, Mbak. Ya, semoga dumateng kru pengrawitnya Kudo Lestari. Aturan lagu candaipun lumantar Rampak Buto. Saking Kudo Lestari. Kapuran
tresnamu yayi elingo karma tresnamu kang mas 3, 2, 1 Kudo Lestari. yo ayo cok ayo cok Ayo. Oh, ah, oh,